ad-darsu utawi pelajaran atas ingkang kaping 9 fit taubati iku tetep ing dalem nerangaken keutamaane tobat. Iku tetep ing dalem nerangaken tobat. Kala dawuh sapa Allah, Allah taala ana sapa Allah. Wa tubu lan baliyo sira kabeh ilallahi marang Allah. Jadi nek ana tiyang melakukan kemaksiatan berarti dia menjauh berpaling dari Allah Subhanahu wa taala. Nek wonten tiyang niku tobat berarti kembali kepada Allah, nganut dhateng Allah. Jami'an halis kabehane tanpa tersisa semuanya harus kembali kepada Allah. Baik orang Indonesia, orang Amerika, Australia, mabes. Ayyuhal mukminuna e biro-biro wong mukmin. Cen apa la'allakum supaya sira kabeh tuflihuna iku pejo sira kabeh. La'allakum supaya sira kabeh tuflihuna iku pejo sira kabeh agar kalian beruntung baik di dunia maupun di akhirat. Wa qala dawu sapa Allah, Allah taala alim sapa Allah. Istaghfiru jaluk sapa sira kabeh Rabbakum ing pangeran sira kabeh. Suma tubu nuli bali sira kabeh ilahi marang Rabbikum. Mintalah ampun kalian semua kepada Tuhan kalian yaitu Allah dan kembalilah kalian kepada Allah dengan melakukan semua perintah Allah dan menjauhi larangan-larangan Allah. Wa qala lan dawu sapa Allah, Allah taala alim sapa Allah. Ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina tubu tobat sira kabeh ila Allah marang Allah taubatan kelawan tobat naswan kang bagus tobaté tenanan kapoke tenanan mboten kapok sambel jarine kapok-kapok kepedesan meneh rujakan maneh jane kapok-kapok wedi maksiat wedi dosa meneh nglakoni maneh. Wa qala lan dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Inna Allah satamani Allah yabsutu ikum gelar sapa Allah ya dawu ing kekuasaane Allah ya dawu ing astane Allah utawa kekuasaane Allah bil laili ing dalam waktu dalu setiap malam Allah membentangkan kekuasaannya untuk menyambut orang-orang yang bertaubat liyatuba supaya tobat sapa musiun nahari wong kang gawe ala ing dalam waktu rino sapa musi unari wong kang gawe ala ing dalam waktu rino wayab sutulan gelar sapa Allah ya tau ing kekuasaane Allah binari ing dalam waktu rino waktu pagi liatuba supaya tobat sapa musi ulaili wong kang gawe maksiat ing dalam waktu dalu pagi hari pintu tobat dibuka untuk orang yang tadi malam berbuat dosa. Di sore hari Allah membuka pintu tobat untuk orang yang berbuat dosa di waktu siang. Pintu tobat tidak pernah ditutup kecuali kalau sudah nyawa sampai pada tenggorokan. Hatta tatlu'a sehingga muncul apa asyamsu srengenge min maghribia saking arah kulone asyams atau matahari terbit dari barat. Kalau matahari sudah terbit dari barat, kiamat sudah jelas. Makanya tobat nggih percuma wong sudah sampai hari kiamat. Rawang rawatane kira kira sapa muslim nang muslim. Man utawi sapa ne wong tapa iku tobat sapa man. Qabla ayatul ain dalam sak dunya yen to muncul apa asam susur ngene. Min maghrib ya saking arah kulone asams. Taba mongko nampa tobat sapa Allah Allah. Alai ngene seman. Barang siapa bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala sebelum matahari terbit dari barat, niscaya Allah akan menerima taubatnya. Rawang rawatake ingkila hadis sapa muslimun Imam Muslim. Ad-darsul asyir wallahu alam bissawab. Kacang. Ibnu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.